Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kena hujan lagi, bro. Jadi ini hari ini kena hujan nih. Dan ini lagi mamburi. Kuli-kuli ini sebar kabeh. Ini ngarek ngenteni bahan loh. Loh, kena hujan. Terus. Muka-muka angin. Tak sepelono omah yang kemarin selesai. Penampakannya lho. Omah yang biar tak dibongkar kae, didol. Penampakan akhirnya seperti ini. Ini rencananya ini dipasang boto, tempelan model kaya apa ya? Mojopahitan, boto tipis-tipis. Ini kena ke jagongan. Ini ada gundul. Ini kenapa dul? Jadi ini memang digawe desain ini ki udan. Jadi nek apa-apa langsung adewe nek pengen udan-udanan gak perlu mayu jogo. Iki ndoprok ning kene ambek mangap. Ndoprok ning kene mangap ambek ngombe banyu. Wis konsepnya memang digawe los ngene. Jadi konsepnya iki digawe los. Nek pengen udan-udan ndoprok ning kene. Iya ta? Saya udah American style dan Afrika style. Piye jare? Rambutmu jare didol. Gak. Tapi Tak dodrong arepan. kok iso? Ben padha ya gajine kowe tau gundul. Ya kaya nyelok kowe karo gundul lho. Nah, terus saya gak tau. Yo, Napa ki? ora leget Reget rambut ilangi to. Ana ilangi to regete. blongkot. Wis ora perlu itong ya. Gak kangen ambek itong kowe biyen ambek itong kowe kok pacare lho. Tak pikir biyen malah apa nek dhewe bojone itong ya kalau kowe. Pas weru rabi kae kok. Biyen karo itong kuwi digager petok wong ning ndi diarani kebar. Ah iya. Ya. Lah iki kan pas weru rabi kae kan iya ambek itong. Oh, welet tak prangko to kowe. Ya yo terus sak kerjonan kok gak kelet sak prangko piye. Lah bener saiki kok. Bener saiki mbok tinggal itong, patah hati yo. Apa? Itong. Itong ya ben gendaan sik to, ben rabi. Gendang rabi ngono lho maksudku. Saiki itong sibuk. Ora Mas iki kok iki ndek gendaan ora rejane itong. Ora ora lha mbok takoni ora to? Aku artek urung petukan ya artek kok. Samarku nek gendane iki lanang. Lho, nyek. Yo ora ngenyek maksudnya iki lho terakhir ora tau ngerti goncangan karo cedol lho. Mosok ora tau. Ora tau ro aku. Kok iso lho. Goncengan kaya ro kowe iki. Lah yo makane aku iki gak tau ro. Lah kok karepmu iki itu goncengan ta edon ngece ning ngarep nggonamu ngarep raimu no. Yo to. Dadi aku agak percaya nek traitonge seneng wong edo. Ya nek ngene iki sik 50-50 yo. Lah kira untung-untungan iki langsung cepet-cepet rabi ya. Iya to. Nek gak jatuh to kowe ada pasangan sejoli no. Digosip to kok. Tapi kita dina iki sibuk. Nganu brembang. Yo konten, yo brambang. Yo ngadahi dodolane Andi. Dadi dek Tak ngerti rambutnya semiran ireng lho malah. lah saurunge. Saurunge jan kaya apa ke tor ngene kae. Potongnya kudu ngerayu kau ora dipotong ngene kae. Lah yo kek ngono kuwi ilmune ilang to, Dek. Masa? Iya to. Oh, Kowe itong duluane ning joboe Dewa Judi lho. weh. Itonge duluane Dewa Judi. Kok iso? Heeh. Pemain dadu menangan terus. Pemain dadu menangan terus. Dewa Judi. Wah, ada ya gambler master. Gambler master deh. Kata aja kok ngincenge kok bolokan iki lho, jempol ngene lho, Dul. Ketoke. Ada yo dijulit nang. Dulit napa? Iya, dijulit nang buah. Tapi kan orang-orang di suwi ta kayak topo ya toh. Kan golek ilmu. Ilmu saiki wis metune menurutmu piye? Wis metune gelem neng Mesti nglakoni ilmu dhewe. Gelem nang YouTube. Ilmune apa neh, Bu? gelem nang YouTube neh menurutmu piye? Nah, menurutku yo malah luwih apik kayak iki film metu njogo. Nang YouTube. Iya to. Terus golek kenalan jobo ya toh. Aku samarku nek nang omah terus iki nek terus bablas gendeng. Lah lho.
Sopo sing arep nyekel kok sapa? Awake sak mlebine. Ngipat wong limo kaya menal ya. Ya bro itu suasananya hujan. Iki rame-rame tentang hack-hackan ini di WhatsApp kamu gak? Di WhatsApp ya? WhatsApp kamu ya? Tak buka ini. Terus? Ya? Ya tak cancel lah toh. Bahaya. Lah wis siapa mbok buka lo anak tulisannya APK bahaya undangan pernikahan APK. Tak buka WhatsApp itu. Buka APK-ne yo bosok. Nah aku yang ngecak. Aku pertama Adi dia bengi ceritanya ngene nek punya di aku. Boleh pinjam uang enggak? Besok tak kembalikan. Aku kan wis langsung curiga. Loh, Adi kok dari bahasa Indonesia. Ngono. Terus ngomong barang iki yo. Yo kan dia bahasa Indonesia Pak Adi. Terus tak jawab tur. Ngene. Piro? Ngono kok. Piro iki tapi dhek paham. Piro itu maksudnya berapa paling ya? Kok balik ngene. 1 juta. Nek aku jawab meneh. Dan nilai 1 juta apa mbok kudu kimpet to piye ngono to. Iya toh. Wong Adi biasa ora tau butuh duit lho. Adi duit turah-turah. Lah iya batin kok ngomong nilai duit. Karo mangane tak jarak apa mbok butuh kimpet ta ngono. Bar kuwi to. Terus tak jarak terus malah tak jarak ngene aku wis ngerti nek dhek dihack di WA kancaku aku. Ya WA kata tak kenekno. Tak kuisi neh tol. Itu nilai apa ora? Nek cetak biru neh. Oh jancuk. Kok nek rasdo nilai mororen anek. Nek sido nilai mororene dhewe. Nyamuk dhewe dhuwit nang isor bantalku tak ngono lho. Ora bales sih. Ya kok malah tibakno sing umpan gendipran. Kok iso undangan pernikahan buka lho. Yo sampe Adi. Lho gak yo Ipran. Gone Adi undangan pernikahan suwi to bar. Kok undangan pernikahan tak guyu. Tak jawab ngene. Mas masa masih mau nipu pakai APK terus tak ngono. Nangis gak balas. Terus tak balik tak ilangi. Wis ganti iki mang komo wis mulai kok kerja to. Kata langsung mbokne aku. Adi, ilang iki aku bahasaku krek hack kok iso krek piye. Lah aku enek undangan ke kowe. Enek. Iya, pahit ya. Wis kopyon ning banyu iki lho, lho. Nang banyu udan ya godhok. Banyu udan apa kuwi lho? Nang gone selang lho. Banyu udan ya godhok. Lah. Ipran iki mulai kerja kuwi kena hack. Musuh-musuh ya. Kena hack bisa. Ternyata tak takon lha kok iso kena hack iki to, Pran? Ternyata buka undangannya Adi kuwi. Lah kok iso mbok install nek Biar rapiar sapa? Sapa? Lah yo, lah iya Adi ki undangan pernikahan ki rapiar sapa kudune kan wis curiga to. Lamaran urung. Heeh. Tigaan urung. Makanya aku bolak-balik kabeh nek aplikasi sing dikirim oleh kancamu sing mencurigakan aja mbok pijet. Kuwi otomatis install. Pijet ae. APK. Lah nek kuwi apa sing kirim iki kaya Adi wis aku langsung gak percaya. Ipran apa nek gak percaya. Apa nang kono ya Itong Guntur ngirim undangan pernikahan APK lara percaya ora mungkin rabi lho cat lagi. Wah ini. Dene nek korek malah lara percaya blas. Korek malah peteng dedet. Peteng dedet aku malah ora percaya blas. Nek korek kuwi. Ha iya. Halo lho. Jadi gak mungkin ya? Gak. Tapi terus Adi aku gak nek Adi. Aku gak dia nomor Adi kok. Oh berarti komo tok. Komo tok. Sekali tempo gaya kopi, gaya banyu udan. Jadi ini rencana ke depan, rencana sementara ini omah iki ya mek ngene to. Tampak depane, engko mbok ngarep iki ditutup apa neh karo sing duwe, karo IPku karo lurah. Sampeyan iki kursi raja. Lah, ini kursi raja ya to. Lah kok komplek karo budul seragaman nang sini. Jadi nek golek lurah? Ya, apa nang ngene to? Wah, trenek lah. Lah iku rencanane iki omah ngarep, iki rencana ke depannya omah ngarep buat digawe piar lurah. Sementara ki kita gawe omah burung. Tak gawe nyimpen manuk-manuk. Jadi ki Guntur ki mborong sida kowe, sida ora tur karo cah kae tur. Endi to? Sing tek miot ya lho. Wis diengenane nyapa gak melok tek miot? Nyapa? Isin aku. Wah ya cahayu ayu malah ra melok lho. Isin aku. Lho kok isin lho? Isin. Ben sing wong lucu-lucu ki lho. Ben dagelan-dagelan ki lho.
Apa ya sing milih-milih bilang kelan aku. Saya karo loh kayak. Karo nek bris ternyata aduh setengah koplingnya. Ngomong ini coba milih sing rada lucu-lucu ya mbak sing dagel-dagel lah. Tiba loh, malah milih blis. Malah milih sama-sama. Tapi mending ngono kuwi, nek milih blotong malah bahaya. Apa ya malah milih blotong? Lho. Kok sok? Milih blotong segeger. Mamur kan iso olahraga loh. Wah, murek. So olahraga itu. Itu ora. Ini bejut blotong kuwi kok. Ya ora apa-apa to. Umumnya kan yo ngono. Wis awake iki dhewe gering ae sing lara untu. Nggih sambat lara untu nggih. Lara untu sing ada gete munggah mudun. Nggih sambat. Lah munggah mudun roller coaster iki ya ngono. Ngomong ngene. Si iso nyuwung iku iso yakin tak suwe ya ngono. Terus gak gelem. Gak percaya nek iso nyuwung iku gak percaya. Wis tak omongi dhek iki karo Sodik, untumu kurang resik ngono. Takon ngresiki. Resik apa? Tambahan meletek. Lah ya takon ngresiki nek gak duwe untu kan gak lara. Takon nyap, jabut pisan lho. Nah iya. Berjalan ngompong. Jadi kita masih mempertahankan prinsip omah kayu bro, jadi tetap enak. Kayu jati sing digawe. Ini mempertahankan kayu jati kalau rencana iki tempeli boto koyo ning kene iki. Lah kapan karepe lurah kok ndekek kene manuk nek bengi ya diangkut wong to, bengi kok ndekek kene. Sedekah. Lambe udenge wis ucul neh. Ucul neh. Kok dadi sementara kayak tak gawe omah manuk. Gua biar kan digawe istana padang pasir gitu kan. Oke, terima kasih sudah menonton vlogku di hari ini. Ya sini iki kajiane mergo ora iso metu mergo kondisi cuaca iki dhewe to. Kaget jam 2 wis udan ngene kok. Cuaca tidak sahabat. Terus kene pokoknya tetap jaga kesehatan jenengan kabeh karena ya sini cuacane hujan terus seneng jalan tetap hati-hati patuhi terus sambil lalu lintas. Ingat keluarga Anda menunggu di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.